Saweka prajurit manages pendepindah bala lir jati ngarang gumragot sengkor yo bareng maju ing bebaya bakal Cynthia dan juga kawan-kawan monggo kasuran awiran sandi para ramu para penonton sedaya. Woi. Hey. Ya, oh, ya, Agung bragun bareng tumandang rampa jogete kaya enjang semake dongen tikeri tenggak runtuk ambu seni tangu jiwani agawe sang semengati ayo goyang kiri goyang kanan ayo duk goyangane sayo rokon gumrakut bareng tumandang rapat jogeti saya ngawe awi jengati keri senggarut aku seni rangut jiwani agawe seng-seng hati ayo rukun kumaragut bareng tumandang
jogete saya nyang samake jangan dikeri senggak runtut ambu seni kanggo cimer niagawe sang someng hati goyang kiri goyang kanan Turangga putra budaya pancen ora kujiwati agawe seng-senging ati sesarengan kalian Cynthia dan juga kawan-kawan ayo ini kebenaran udah ditutup barisannya ger hey ya Yo, hey.
Oh ya. Ya, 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 ya. Oh.
mie mana Nduk? Mie apa ndak? Ya lah aku tak tawani mie ya genah mie no. Kene iki bocah ora patek seneng mie. Bocah buri iki seneng mie mana? Ndak. Aduh, kok nggih to? Tukang hebat iki lho tak tekoni. Iki lho sing banter. Kono ya seneng mie. Heeh. Heeh, iku lho mimike sampean. Dalam nggih, sing jaran ya diombeni no. Nggih. Sing diombeni Mbah No. Heeh. Heeh. Sing mburi ya diombeni. Sampeyan diombeni maning apa diombeni Mbah No? Diombeni Mbah Nae. Milio. Sampeyan tak kei dua pilihan loh, Mas. Iki lek doan iki dimi maning ya. Heeh ya. Kepenaan lek ngono ki. Sopo ki doane kandhane kok. Nyatune MC ki kudune ya seneng ngomong lho, Mas. Lek sing dibayari Mas Sis ki ya sing lek kok. Kayak piye Mas? Lho kan aku diawe ngono ki mrene diem menang. Pripun iki sampun? Sik, ngenteni. Wis durung. Sing iki ngelak apa ndak, Nduk? Nduk, sampean ngelak apa ndak? Sampean apa? Arak. Iki kok ngelak. Piye to iki kok? Ditekani mau arak ngomong. Iki piye to? Ora pareng. Ndak Ngono ki ndak oleh. Sing kayak kok saneng yo ngono. Lihat. Ojo diwarai to, Pak. Banyu putih Nduk lek ngombe. Ndak pareng ngono. Iya dibacotke. Mongko Kang Mas katresnanku bebasake ora bisa tinuku jondo ngabasadamu tak korbanake jiwa ragaku. Goyang Siti Jong. Asik. Yo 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 yo. Oh. Hey.